Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Makrifat tanpa syariat menika sesat. Niki enten ingkang sing ditangletaken krana enten tiyang ingkang ngalami. Nah niku nggih. Niku ditangletaken dos pundi sing sakniki kadosipun perdukunan pesugihan meniku merajalela. Lah niku nggih. Niki pun kula terangaken nika. Pun saged menang kalih kalian ingkang dingerteni ilmu niki. Tapi niki enten setunggal kula nggih diparingi semrap. Nggih tetasa nggih niki wau ngoten niku nggih. Mugi Allah sedanten menika ingkang nglindungi dhateng putrah-putripun panjenengan, termasuk nggih yugan-yuganipun panjenengan. Perdukunan pesugihan niki di akhir zaman iki kathah maceme, kathah modele, termasuk nggih menika disamar-samaraken pados nggih niku pados tumbal. Niki samar sakniki kathah ingkang sing nggih menyamar-nyamaraken menika, termasuk niku enten kados modale niku nggih modele tiyang sadean ingkang makanane lari alit-alit. Lah niku niki nggih atos-atos panjenengan perdukunan pesugihan di akhir zaman niki modele kathah nggih, termasuk niku wau carane pura-pura sadean makanan ne lari alit-alit menika. Maka sing tumbas menika diparingi kathah, diparingi lebih-lebih. Seneng namine lari alit, tapi enten niatan ingkang sadean menika di dalam hatinya untuk anak yang beli tadi untuk dijadikan tumbalnya. Lah niku dadose niki intine atos-atos panjenengan sing gadhahi yuga alit-alit menika lek tumbas jajanan menika sampean tingali mawon. Lah niku nggih maka panjenengan apapun kerjaanipun panjenengan bersolawatlah, berzikirlah agar panjenengan didoaken dugih malapetaka ingkang nggih meniku panjenengan tangletaken carae tiyang sakniki ndamel pesugihan. Nah niku nggih atos-atos niki mboten semerap ilmune, namung alhamdulillahirabbil alamin kula diparingi semerap sehingga kula sampaiaken niki. Karena nggih sampean takdire tanglet bab niki. Niku nggih muga-muga jamaah-jamaahipun Allah niki umate Kanjeng Nabi sing enten mriki didoaken dugi ngoten-ngoten menika. Niku salah setunggalih pesugihan sing sakniki nggih kadose tiyang sadean sing sak temenane sing kudu kaya disakeni wong dodolan makanane pun lari alit-alit menika. Tapi enten niatan niku wau sehingga nggih niku wau pun sing tumbas akhirnya sakit. Niku tapi Allah Ar-Rahman Rahim. Mangke Allah ingkang maringi dalan kesembuhan menika. Maka menika kula kalih panjenengan sing sering sedekah, sing sering ngadeg dhateng Allah pun ditinggalaken salat 5 waktu menika. Niki pun akhir zaman kathah modele pesugihan niku bab pesugihan ingkang samar melalui dagangan lari alit, makanan lari alit-alit menika. Nggih atos-atos salate dijaga. Alhamdulillahirabbil alamin panjenengan tanglet niki ingkang kula ucap kehendake Allah, takdiripun Allah. Kula sanes sinten-sinten mboten dadi napa-napa. Ilmu makrifatullah niku ilmune Allah
monggo panjenengan sedanten lek purun pasti mangke diparingi semerap sesungguhnya. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.